Tak info kalau spot Moros Seneng iki lho. Ayo jalan kene iki jalane saka Wonogiri. Ono Oriantoro. Lho nek tulisane iki lho. Nek tulisan pemancingan Karang Moros Seneng iki ade delok kene iki. Medhuk. Ayo gas medhuk melu itu. Nah, ini iki. Gini iki. Pot Moros Seneng. Mobilnya iso tekan kene iki, tapi tekisane tekan buri lho Golden Resto. Mobilnya mantap Gorgon kene iki. Nah, iki Golden Resto iki. Dhuwur kuwi sing mriki. Terus kene kok dalane kesedia wis motor iso. Kalau lampi saya wis dari kabeh. Wis tekan ini warungnya Moros Seneng kene iki ya bolo tekan ya tekan lokasi parkir tekan warung. Oke